wonten kitab namine Wasiyatul Mustafa. Kanjeng Nabi itu memberikan wasiat datang Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi dawuh, ya Ali lis Sa'id salasu alamah. Ya Ali, wong bejo ki tetengere telu. Keluarga wong rumah tangga lek pengen bejo tetengere telu, pejabat lek pengen bejo tetengere telu. Jenengan lek pengen duwe anak solih-solihah tetengere ya telu. Eneng perkara telu, sapa sing kanggonan perkara telu niku bakal bejo dunyane, bakal bejo akhirate. Napa Kanjeng Nabi tetenger telu niku? Siji, utun halalun, sing dipangan kudu halal. Ndi enek rumah tangga kok sing didahar bendina halal bejo. Kok sampean duwe anak, anake bendina dikai panganan sing halal, insyaallah anake bejo. Panganan itu pondasi urip kula karo panjenengan. Panganan itu pondasi aktivitas kula karo panjenengan. Artine awake dhewe iso beraktivitas. Awake dhewe iso nang pasar, nang sawah, nang kantor, awake dhewe iso nang masjid. Awake dhewe iso beraktivitas niku mergo ditopang karo panganan niki lho. Jadi manusia iki iso beraktivitas mergo enek panganan niku secara syariat ngoten niku. Lah manusia iki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal. Manusia kilek sing dipangan haram cenderung perbuatane haram. Weteng niku koyok lemah yo mau weneng ae yo weteng ki koyok lemah. Lemah iki lek sing kok encep iki jagung kok tukule lak jagung. Jenengan ngencepne dhelek ya tukule dhelek, ngencepne pari ya tukule pari. Ora ini nandur pari tukul suket teki kejaba via valen. Jadi apa sing jenengan lebokne ning lemah iku sing tukul. Wong iki lek sing dilebokne lemah, sing dilebokne weteng haram, ya tukule kok lak haram. Lek sing dilebokne weteng ki halal, kok tukule halal. Jadi panganan itu pondasi kula karo kula Kanjeng Nabi ngelingne pertama ki kudu panganan sik. Uang kilek sing dipangan haram minimal siji engko abot nglakoni ibadah. Nyapa ta awake dhewe abot nglakoni ibadah mergo tubuh kita itu ada daging yang tumbuh saka barang haram. Sepeda motor niki lek kok iseni pertamax enak apa meneh pertamax turbo. Enak. Tapi lek kok isi pertalite campur banyu ya mlaku tapi nyandet-nyandet. Wes saiki pertalite dilebokne motor terus dicampuri banyu. Muni dedet mlaku tapi dedet mandek neh. Engko mlakune dedet mandek neh. Mergo pertalite kecampuran banyu. Sampeyan rasa gumun lan wong Karang Talu ini kadung jamaah sregep bener dedet mandek neh. Mereka jamaah dedet ilang neh. Kuwi pertalite kecampuran. Jadi weteng lek dicampuri haram, ya ngoten niku nyandet-nyandet lek sepeda motor pertalite kecampuran banyu kuwi lho. Enek to lek kadung dhuwur Quran sro gebar ilang iki enek ta. Bar salat sak jus, sedina sewengi 5 jus. Bar ngono ki ilang, juse ki lentek, ganti jus apel. Jus kuwi pertalite kecampuran banyu kuwi. Lho weteng iki lek kok campuri haram, wis salah abot nglakoni ibadah. Lha iki lek dipangani anak, wis aja arep-arep anak panjenengan ngapunten soli-solihah, tenan. Tapi lek sepeda motor sampean jenengan campuri pertamax, apa meneh pertamax turbo, suarane ndak tek krungu yu. Krungu azan kok azan. Sing tukang azan ngonekne mik wes. Pertamax turbo digas titik wes pertamax turbo
Lho sing azan iki lho urung sampe mek kletek arep ngempakne mik iki wis wes. Mergo pertama turbo. Tapi lek pertalite campuran banyu wis azan iki lho wis sampe entek lho panggah. Pertalite kecampuran. Lho mula anak-anak kalau karo panjenengan tenan, lek pengen duwe anak saleh iki pancen siji kudu dikai panganan sing apik. Lho tenan, lah panganan iki sering tak aturne enek cara kualitas BBM iki koyo Pertamax Turbo. Enek panganane wong Karang Talun kuwi cara bahan bakar Pertamax Turbo, jenenge sego berkat. Sego berkat iki Pertamax Turbo yu, mergo siji halal, loro enek dongane. Wis golek ana sak Tulungagung panganan sing didongani sak liyane sego berkat. Sampeyan marung ning Karang Talun tek 500.000 sing di warung lho ra kere dongani ya. Mbak donganono aku mbayar anu marung tek 500.000 lho. Sing di warung lak muni sama ngomong pekemu lak. Niki sego berkat ki lek dipangan ning anak kok dadi daging. Iki daging sing barokah. Mula diarani berkat iki maknane barokah, barokah ki tambah apik. Mula sampean delok wong biyen iki nyapa to lek ndonga kok mandi. Padahal ra patek teteh. Lah biyen nek cah cilik nangis lek nyuwuk wong biyen maca bismillah isra genah. Semillarrahman, semillarrohim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Cah cilik nangis sih meneng cepok. Lah nyapa mergo wong biyen panganane sego mandi. Saiki nek arep donga wudu sik ya fasih Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Cah cilik nangis malah jaweret ta. Mergo saiki awake dhewe iki sembarang wis diuntal, ora bantal, ora kadal, ora aspal, kabeh diun. Mula dina bidhamu wong lek panganane halal, dongane mandi. Biyen iki lara gomen iki Pak Lurah, cangkeme didone wong angon kebo iki beres. Lha tenan Pak Camat. Saiki entek larutan sakrat iki ora mari ya. Lha tenan. Pak Camat Karang Talun jenengan Pak Camat nggih. Anu kali Jawir jenengan nggih. Beh wawet jenengan iki niki. Pun pinten tahun Pak Camat? Layak kok panggah jenengan ya aku bedhok. Wis tak dongakne dadi bupati. Lha tenan mula ibu-ibu ki tak pesine aja nyembranakne sego berkat. Mergo wong biyen iki pancen ngestokne berkat. Biyen yu kelingan ora tahun 80-an. Bapak jenengan kok genduren, urung turu sampe nek urung bapake mulih. Ya ora. Anake papat ngendok sitok dirsi dadi papat, sambil goreng iki dadi papat, mine dadi papat. Ora eneng jaman biyen berkat rantek. Lho jenenge berkat wis resik kobrok godhonge didilati. Mulai anak awake dhewe kita kembalikan kon seneng mangan sego berkat. Lho saiki lho tenan ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Sirot. Putrane kabeh dadi tokoh nasional. Salah setunggalnya namanya Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Sirot. Ketua Umum PBNU sing kemarin ya. Saat ini kan ketuanya PBNU kan sapa niku Gus Yahya Khalil Stakuf niku. Pak Said Akil Sirot iki mboten enten Pak wong pinter kayak beliau nih. Oh alim. Alumni Umul Qura, alumni Lirboyo. Wah, pintere masyaallah. Jadi kuliah teng luar negeri teng Umul Qura niku sak Indonesia niku kula mireng kabar. Niku sing ditampa mek loro. Angel to. Lah jenenge Pak Said Akil Sirot iki alumni mriku adik kumlot Pak Lurah. Lha niku bapak iki ditakoni kalih alumni, "Yai, putrane jenengan kok kabeh pinter-pinter. Resepe napa?" Sederhana, anak kula sering tak kasih makan nasi berkat. Lho kok ngoten Yai? Mergo nasi berkat iki kelebihan loro. Siji mesti halale,
loro menek barokah donga. Mula diarani berkat iki saka tembung barokah. Kowe lek dadi daging dadi sing barokah, munggah ning utek dadi utek sing cerdas. Jadi Mbah Yai saya takir Sirat ki pinter niku biografine mergo sering dikai Imam sego berkat iki. Lah saiki wong Karang Taruna nek entuk berkat gak kepangan, sesuk dipakani pitik, mula sing pinter malih. Lha tenan, Pak. Nggih napa? Mula ayo kembali ning piwulange wong biyen, panganan iki penting, panganan iki pondasi dawuh Kanjeng Nabi. Mula rungokno ibu-ibu iki sampeyan tak omong ibu, lek roh utawa krungu tanggane slametan, tulung to lek adang ki disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan. Kadung disuda tibane gak di nyor keme nyonyor cangkeme. Lho, tenang. Oh. Sing ngatos-ngatos nggih putrane disukani daharan sing sae nggih. Loh, ada seorang biasa namine Pak Mubarok. Pak Mubarok niku pendamelane nunggoni kebun anggur. Dadi nek wong sugih duwe kebun anggur, lah Pak Mubarok iki nyambut damele nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane mara, Pak Mubarok, aku pundhutno anggur sing legi. Dipundhutne kecut, pundhutne sing legi, kecut malih sampai 3 kali iki kecut. Majikane muni, Pak Mubarok sampean iki apa enggak ngerti to endi anggur sing legi endi sing kecut mboten. Lho sampean iki pirang-pirang tahun nunggoni kebun anggur iki lho. Urung tahu to ngrasakne anggur sing legi kecut mboten. Lah nyapa? Lah jenengan ngengken nunggoni kok. La ilaha illallah. Jadi dikongkon nunggoni kuwi lho ora wani jukuk mergo kata-katane nunggoni. Akhirnya Pak Mubarok ini duwe putra jenenge Abdullah bin Mubarok. Itu seorang ulama besar, lahir dari orang tua yang takut dengan barang haram. Lek rewang hati-hati aja gampang ngentit iwak kowe. Lho kok malah rewang ngentit iwak dikekne anake lho, hati-hati. Ngarit isine aja sampai suket campur semangka. Lho kok malah sengkono semangkane digomule diweni anak iki piye karepe ngono. Enek sing rewang tukang entit iwak enek. Ora patek tandang dilak-diluk mulih karo bekem iwak. Iki sing kulino ngono batin cangkemmu ngono. Lho tenan Pak sing hati-hati panganan niku. Ada seorang namanya Sabit bin Ibrahim. Niki wong ngati-ngati Pak Camat karo barang haram. Melampah nemu apel. Apel nih sapa muni Pak e? Enek iya wong sing ngerti tiwakmu. Mulai iki halal bihalal hati-hati lek njaluk ngapura. Diaturne kesalahane. Aja mek yu luputku ngapuranen aja. Yu luputku ngapuranen heeh padha-padha. Ngene lho yu genahe. Pas rewangke aku ngedit iwakmu. Ya Allah layakno iwake ora cukup. Awakmu terus sing ngedit heeh. Lah yo sepurane ya aja dibaleni ya. Ngono lho yu diaturne. Lek ngapura lek halal bihalal. Tapi lek kok aturne dadi gemberah gak usah. Wis cukup bro, luputku ngapuranen heeh padha-padha. Wis ngono tok aja kok terusne. Lek kok terusne dijuotosi kowe engko. Bro, luputku ngapuranen heeh padha-padha. Ngene lho bro genahe, bojomu kan tau ilang 3 dina. Kayak tak inep ning Tulungagung. Wah cangkemmu lha malah gendut to. Lek ngono kuwi cukup bro, luputku ngapuranen. Sabit bin Ibrahim niku melampah nemu apel. Entuk separuh kelingan dimaem separuh lho. Sabit lagi sadar lho iki apele sapa? Iki duduk teku. Akhirnya diturut. Lho kok enek napa niku jenenge kebun apel. Teng mriku enek wonge. Pak ngapunten apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Niki sing sepalih kula wangsul jenengan halal niki sing sepalih saking wedine Sabit bin Ibrahim. Sing ning kebun apel
Mas, sepurone iki dudu apelku. Aku ning kene mek nyambut gawe. Lah sing gadah pun jadi sing duwe adoh, Mas. Sama nek rono 6 dina lagi teko kono. Lha pun di daleme Banyuwangi. Kali Sabit bin Ibrahim dijaluki alamat, subhanallah. Diparani teng Banyuwangi, nggawa turan apel separo sing dipangan duduk teke. Akhirnya teko kono, petuk, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ngapunten Pak nyuwun pirsa napa panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Karang Talun? Nggih, Pak. Niki apel jenengan sing sepalih pun kula maem. Niki sing sepalih kula wangsul jenengan halal nih Pak nggih. Kula wedi kalih ancamane Allah lewat Kanjeng Nabi. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula. Tubuh ki lek enek barang haram sing mlebu, maka neraka layak menjadi tempatnya. Wedi kula Pak lek benjing dilebetaken neraka. Sing di kebun anggur gedek kok enek wong Karang Talun kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Mergo lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhirnya sing di kebun anggur, Mas, aku gelem ngalalne apel sing kok pangan separo ning syarate sitok. Kowe kudu gelem ngrabi anakku wedok. Kok weh. Lek ora gelem wis sampai kapan apel sing kok pangan wis ora tak halal. Piye jawaban Sabit bin Ibrahim? Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sing penting jenengan halal nih. Putri jenengan kula nikah. Mas, aja amen mboten napa-napa, aja mboten napa-napa. Anakku ki mripate wuta. Anakku ki kupinge budhek. Anakku ki bisu, Mas. Anakku ki stroke. Ya Allah, nyetruk. Lah engko lek ya piye? Cobi, saking pengen dihalalne, mboten napa-napa, senajan anak panjenengan cacat yo ngoten niku mboten napa-napa. Akhire tenan, ya wis rene Mas, angkah tuka qabil tu nikahaha. Akhire dirabi. Mas, kae kamare bojomu. Wis rono, halal kae kanggo awakmu. Krana Sabit bin Ibrahim wong santri, ajeng mlebu kamare bojone iki uluk salam. Padahal wis diomongi lek bojone iki budhek. Lah wong santri kok penting nuruti perintah Allah toh. Akhire tenan arep mlebu kamar, assalamualaikum. Lah kok tekan jero kamar ki jawab waalaikumsalam. Lho. Nyenene mudeng. Tak ongo. Akhire tangane dilebokne. Lah kok disaut. Lho. Nyenene terus nak itu salaman. Akhirnya Sabit bin Ibrahim mlebu teng kamar, subhanallah, tibane nemoni perempuan yang luar biasa, dedeke apik, kulite apik, wajahnya cantik. Akhirnya Sabit bin Ibrahim cara saiki ngomong, lho Dik, dawe abah sampean mau jerene bisu. Sampean kok iso omong, Mas, abah ki seneng gawe kinayah. Maknane lesanku bisu ki bisu saka kemaksiatan. Aku ki selawase urip urung tau ngrasani tangga dulur kanca. Aku urung tau mitnah ngelokne tangga dulur kanca. Lesanku ki mek zikir, lesanku ki mek maca Quran, enggak pernah melakukan kemaksiatan. Mripatku wuta ki wuta kemaksiatan. Mripatku ki mek nyawang bapak ibu, mripatku mek nyawang Quran. Kupingku budhek ki maknane budhek saka kemaksiatan. Ora tau ngrungokne wong rasan-rasan. Aku mek ngrungokne ngendikane ibu, mek ngrungokne ngendikane Quran. Sikilku stroke maknane stroke kemaksiatan. Sikilku mek tak gawe pengajian muslimat fatayat. Sikilku mek tak gawe silaturahim. Sikilku mek tak gawe jamaah, Mas. Urung tahu sikilku pisan nek tak gawe melu karnaval karo joget urung tahu, Mas. Aku ki urung tahu, Mas. Ning kene enek apa ora ahoe? Sampeyan ya miyok. Sampeyan ya ahoe. Akhirnya Sabit bin Ibrahim nikah
Akhirnya lahir seorang ulama besar namanya Imam Abu Hanifah, mujtahid mutlak. Itu lahir dari orang tua yang takut makan barang haram. Yuk, lek pengen anak soleh, anak solehah, dikai panganan sing apik. Berkat, diling-iling. Lek untuk berkat dintekne yuk ya. Kok tambah lemu? Ibu bojone sapa kuwi? Salikin. Kain, celukan kain, bojomu kain. Mula aja nyembur anak sego berkat itu istimewa ngono lho. Yo. Lek pengen di anak apik siji dikai panganan sing halal utawa sing mergo panganan tu pondasi urip kula karo panjenengan. Lho tenan lho Pak Camat. Wong mangan barang haram iki jane resikone abot. Lho nggih to. Wong Quran iki dawuh, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran." Barang apik cilik ya diwales, barang elek cilik ya di. Nabi Isa niku nate mlaku-mlaku liwat kuburan. Ning kuburan roh enek wong disiksa. Karena Nabi Isa niku iso komunikasi karo wong sing wis mati. Wong Nabi Isa ki nguripi wong mati ya iso kok. Akhire roh enek wong disiksa nang kuburan. Niku Nabi Isa terus takon, "Ya rajul man anta?" He wong lanang sapa awakmu? Wis pirang tahun kowe ning kuburan disiksa? Lah kok cerita kula teng kuburan wis 11 tahun disiksa. Awet mati sampai hari ini urusan kuburan kula belum selesai. Lah terus salahmu apa? Akhirnya cerita. Nabi Isa nalikane kula urip teng donya, pendamelan kula niku buruh mikul kayu. Tangga kula ki lek golek kayu teng alas, kula sing mikulne, terus teko omah kula diongkosi. Dadi ngojek kayu tapi dipikul. Jadi lek tanggane golek kayu ning alas, dhek sing mikulne dibeto wangsul terus diongkosi. Suatu saat tetangga kula ngengken kula ngeterne kayu teng desa sebelah. Kayune kula pikul tibakne desane wadoh teng tengah dalan weteng kula luwe, akhire menggok warung tuku sego iwak. Mari mangan sego iwak teng untu kula iki enek slilite. Kula tingak-tinguk golek tusuk gigi mboten wonten. Akhire kula mencolot metu moklek kayune tangga kula sing kula dikangen ngeterne niku lho. Niku kan duduk gadan kula tok. Akhire kula poklek mak klik kula damel ngilaki slilit. Bareng ngoten kula guak. Mek gara-gara kula ngentit sak tusuk gigi, 11 tahun urusan kuburan belum selesai. Sak tusuk gigi lho. Kok golek ramban ra tembung niku piye tenan karepe? Lho tenan Pak Lurah, Pak Camat, pejabat lek kelingan iki, wah gak wani korupsi sampai miliaran. Gak wani tenan. Sak tusuk gigi ya. Sak tusuk gigi Pak Camat. Sak tusuk gigi. Lho tenan, hati-hati yang gitu. Mula mangan barang halal iki penting, Bu. Nek ngudeg jenang aja amen golek debok. Jenang rong mateng njupuk debok bareng digo mulih iki lho. Bojone wehi, anake 5 wehi. Niku jenenge sapa kuwi? Lho ge siji tenan, lek pengen duwe anak apik panganane kudu sing apik. Wis. Bu, mula kula ki ya tuwenan, Pak. Wah, lek nuwun sewu kok pamer mboten. Wes, aku lek ora genah halal ini jandak wani kula niki yo. Soale resikone kok anak ki angel kok dadi anak sing soli-soli kalek panganane wis ora halal. Mula kula niki lek entuk berkat pira panggah kepangan. Lho tenan ngelingi niku lho. Mula kula kok pamer mboten anak kula ki sing pertama ranking terus mulai SD iki. Lah nyapa? Mergo seneng tak kei mangan sego berkat. Kula iki kamus entuk berkat gak entek gak enek Bu Camat. Gak enek pangantek. Lho nggih saiki entuk berkat pira iso jajalan kok gawan ono. Lho, sesuk iso tak teri teng pondok, Pak. Anak kula mondok ning Malang iki tak terni. Ojo sampe gak kepangan sego berkat. Kula iso marah lek bojo kula ki entuk berkat gak kepangan. Lah entuk berkat akeh, disalah Dik, ayo teri nang Malang.
Mula anak kula ki sing pertama ranking terus. Mergo senengane mangan sego berkat. Sing nomor loro ki ya ranking terus, tapi ranking 8. Nek lek gak mangan sego berkat malah 28 gimana aku. Wis lek pengen di anak apik, siji dikai panganan sing apik. Nomor loro, tandane wong apik siji utun halalun, panganane kudu halal. Sing nomor loro, wa mujalasatul ulama. Anak-anak panjenengan iki lek wis dikai panganan sing halal, sing apik. Nomor loro aja kok dohne karo kiai. Anak-anak panjenengan harus dekat dengan ulama. Mergo ulama ki pewarise nabi, ngeten lho, teng alam donya ki jane wong sing paling ampuh kan mek kalih kok. Ning atas bumi ki sing paling ampuh mek kalih lho, Pak. Siji wong tuane dhewe-dhewe. Jadi teng alam donya ki sing paling ampuh wong tuane dhewe-dhewe. Saking ampuh jenengan sampai Kanjeng Nabi dawuh, ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah ki tibane dideleh nang ridone wong tuwa. Murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lilo, tibane Allah melu gak lilo. Iki lho kehebatan panjenengan. Wis to sampean dadi wong pinter, gelarmu tumpuk-tumpuk profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak wisine pisan. Tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo, mending gak duwe gelar, Bu. Mek duwe gelaran karpet iki. Mek duwe gelaran kloso lho, tapi wong tua lilo Allah melu. Jadi kan jadi pejabat, jadi lurah, jadi camat, bupati, wali kota, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden. Lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Ngapunten, mending jadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Lontek to uripe anake cekel wong tuweke dhewe-dhewe. Lho sampean dadi wong ahli sedekah donyane entek nggih bangun TPQ Madrasah Satiniyah, bangun masjid santunan yatim piatu janda miskin, ahli sedekah, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nungokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Entek uripe anak iki cekel wong tuweke dhewe-dhewe. Oh, sampean dadi wong ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, bathuke ngetap ireng susun 28. Lho tenan, tapi lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Sing rawuh niki tulung apik-apik karo wong tuane dhewe-dhewe. Yo. Tenan, wong tuwa awake dhewe iki ampuh. Lho, Kanjeng Nabi dhe murid jenenge Alqamah meh kepleset kok. Lho, Alqamah niku badhe sedo dituntun kalimat la ilaha illallah ora iso muni. Murite Kanjeng Nabi, sahabat mergo nyapa tau gendakne ibuke. Basa ibuke ngapura, Alqamah langsung saged ngunekne kalimat la ilaha illallah. Kaya ngene iki lho wong tuwek. Lah nyapa kok sampean iki hebat, pancen uripe sampean iki entek ge ngurusi anak kok. Sama niki tenan nek ngomong nih repot iki paling repot ngurusi anak, arep turu mikir anak, tangi turu mikir anak, sampai turu ngimpekne. Apa to penjaluke anak sing gak kok wehne, njaluk omah kok tukokne, mobil kok tukokne, gelang kalung kok tukokne lek urusan anak. Lho, saestu lek perlu nyawa iki lho lek sing njaluk anak diwehne, pokok sing njaluk. Wong tangga kula iki anake wedok ninggal bapake seminggu nangis ndak meneng. Kula takziah muni ngene, anak wedok kula ninggal Pak Lukman. Cara nyawa kena dijolne, tak ijolne Pak Lukman. La ilaha illallah. Tibane jenengan iki lek urusan anak nyawa lho kok wehne tak mong. Apa to Bu sing ora kok wehne nang anak iki sing sampean duweni? Sampai sendok lho kok jenenge anakmu. Mangkok kok jenenge anakmu, piring kok jenenge anakmu, cowek kok jenenge anakmu. Wijane sayang apa samar ilang to? Oh samar. Ora lebu sampean tak takoni jujur, sampean iki lek yasinan kok oleh naga sari loro, jenengan dahar apa go mulih? Go mulih kok wehne sapa? Lho sampean iki tenan.
Ngono lek enek anak wani karo wong tuwa lah entek jik wis. Entek jik uripe gak barokah. Sampe ngomongne repot ya awit anak durung lahir wis repot kok. Lho anak rong lahir sampean wis repot kok. Kelingan ora te yu rabi entuk 3 wulan iki lho. Lah sampean rabi entuk 3 sasi mangan apa-apa balik, mambu apa-apa balik iki lho ra kelingan iya. Dilak dulu. Kelingan ora ya. Anak rong enek ya. Akhir karo Pak Camat, Bu Camat diterni gini bidan diperiksa untuk 5 menit Pak Camat timbali. Mas mriki enten apa Bu bidan? Selamat istri panjenengan hamil 1 bulan. Kayak ini. Tolong Pak Camat jaga kandungane, makan makanan bervitamin. Bojone aja gampang digetaki Pak Camat. Golek susah tumus sing bayi sing dikandung. Karo anu nggih Pak Camat tulung tiap bulan gawa rene tak kontroli kandungane. Bayi cek saulan lho Pak Camat wis repot. Mulih Bu Camat takoni, "Nduk sidane lara apa?" "Anu Bu, kula meteng saulan." "Alhamdulillah. Beneran Nduk, rumah tanggamu bendang ayem bendang cencem. Mulai saiki tak pesine aja gampang ngelokne wong, aja gampang maido wong, aja gampang mitnah wong. Engko tumus ning bae sing kok kandung karo bojomu omong ngono ya Nduk. Aja gampang mateni kewan, tenan. Mulai sesuk bojomu kan leren ya Nduk, lek kerja ning jagal potong ayam. Mulai sesuk kon bakul cilok ya Nduk." Kayak ngono iki lho sampean bilani anak. Karo iki pesene wong Karang Talun ya Nduk, tenan aja kok langgar, tenan. Selama kowe meteng aja pisan-pisan ya Nduk, nglangkai alu ngadeg ya Nduk. Kayak ngono iki lho, anak rung repot, anak rung lahir jenengan wis saulan jadi 2 wulan, 3 wulan, biyeh tambah repote. Meteng 3 wulan timbali karo maratuwane le, dalem Pak bojomu meteng 3 sasi. Wong wedoke lek meteng 3 sasi dilungkas ditiupne roh, ditulis nasibe bojo cilokane rezekine patine. Mumpung durung ditulis kono dislameti, kono ndang blonjo nang pasar Kalidawir. Dislameti ya Le, ben karo Allah ditulis apik, mergo sedekah ki tolak balak, iki jenenge telonan. Kowe kudu ngerti lho Le, Kalidawir karo Blitar iki beda. Ning Kalidawir telonan paling titik undangane wong 400. Walah yo bojomu bakul cilok amen numplek, ya mripate mek ketip. Ya Allah 400. Akhirnya nyedeki ning sing wedok, "Dik kon slametan undangane 400." Lah pripun Mas? Piye kowe ya roh dhewe nyambut gawe kaya ngene iki? Winginane bakul cilok ning Madin Al Karim bocah-bocah mek njukuki tok tapi ndak bayar. Lah terus pripun Mas? Piye lek gelangmu ae didol? Adol gelang belani anak. Mari telonan leren yo. Wetenge tambah gedhi 7 sasi celuk neh. Le bojomu wis meteng 7 sasi. Sirai bayi wis mapan ya Le, malik mengisor, malik iki kromo inggile tingkep. Syukurono ya Le, iki jenenge tingkepan ben sirai panggah ning ngisor, golek babaran ben lancar. Kowe kudu ngerti lho Le, Blitar karo Kalidawir ki lek tingkepan beda. Nang Kalidawir ki tingkepan undangane paling titik wong 750. Ya yo bojomu ki mripate mek ketip. Ya Allah 750. Nyedeki sing wedok kon slametan neh lho Dik undangane 750. Lah pripun Mas kowe ya roh dhewe nyambut gawe kaya ngene. Lah terus pripun Mas piye lek kalungmu ae didol? Adol kalung belani. Akhire bobot 9 sasi 10 dina krasa lek arep babaran. Yo, sampean ki babaran mempertaruhkan nyawa belani anak. Enek sing babaran gampang yo enek, sing angel yo enek. Enek sing ngeden tok metu ngono ki yo enek. Anak sing bolak-balik metu ndase tok mlebu neh ibu sampean muni terus akhirnya celuk ni dukun bayi dipluruti gak metu, celuk ni bidan disuntik perangsang gak metu, bidane angkat tangan anu dibetotong Tulungagung, dibetotong dokter kandungan mawon digo mlayu rono 10 menit diperiksa. Mas mriki pripun dokter, mohon maaf ini kalau enggak dioperasi bahaya kanggo ibu, bahaya kanggo bayi Dik. Iki kudu dioperasi sesar Mas. Dengan gagahnya sang calon bapak, pinten dokter biayane 10 juta. Bojo sampean gak maca bismillah langsung tanda tangan herek nyapo belani anak
mulih ngene dokter kandungan nang Karang Talun koyok keterak angin. Nek nuyok apa? Wong slametan ngadol gelang kalung melembung ini mulih ning Karang Talun. Takoni maratuwane, "Le piye sidane bojomu?" "Kedah dioperasi lho, Pak." "Lah terus piye?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Lah ya terus piye? Dioperasi iki piye?" "Lah nggih niku lho, Pak." "Lho kok lagi niku?" "Piye? Biayane piro Le?" 10 juta. "Lah terus piye Le?" "Lah nggih niku lho, Pak." Ora di dhuwit kok piye lek ramen mulek. Lah terus piye? "Ngapunten Pak, kepareng matur pripun kula lek ngambil sertifikat tanahe." Maratuwane menteleng kei anak nyilih sertifikat menyuk men iki. Ora iso. Akhir ngebel koncone nang Blitar, "Bro, jare awakmu arep adol sapi." "Heeh." "Tak utangi ya, Bro, gak masalah." "Piro, Bro?" "Dinyang 10, aku njaluk 11." Wis utangen padha 11. Melayu nang Blitar utang sapine koncone 11 juta. 10 menit didol payu 10 juta, rugi 1 juta ndak masalah, belani. Akhirnya duit 10 juta diwani dokter kandungan. Anake karo bojone digo mulih nang Karang Talun. Sang bapak bangga, "Alhamdulillah aku duwe anak. Alhamdulillah aku dadi bapak." Mlebu omah urung lungguh celuk karo maratuwane, "Le brokowan Le." Mari brokol seperti wes terus gak leren sampean ngragati anak. Akhirnya sekolah TK tambah mumet sampean dadi wong tuwek. Lah nyapa? Mergo sekolah iki paling larang TK. Lah nyapa? Mergo mboke melu sekolah. Anake sangu 5.000 mboke 50.000. Lah nyapa ngeterne anake karo goleki etek. Anake seragame loro cukup ibuke 7 mergo ngeterne anake karo tampil. Anake pedah mini gelem mboke njaluk vario. "Aku ngelem ya ngeterne anakmu kok ning vario." Teko TK SD SMP SMA kuliah nibonangi ngragati anak sampe. Anak sing adol sawah nyewakne sawah, ya Allah adol Tegalan Amri anake tutuk kuliah. 4 tahun kuliah sampean belani. Akhire jenengan ditelepon, "Ya Bu, tidak Malang, kula badhe diwisuda." "Ngagem-ageman sing sae ya Bu." Akhirnya sampean budal nang Malang, anak sampean diwisuda. Teko kono diapakne yu, ya Allah mek dijak foto. Lah mung ngragati anak mek dijak foto. Mula aja kaget lek ning Karang Talun enek wong macul gawe kaos SMP Negeri Kalidawit. Lek mung ngragati anak mek didoli kaos. Ngono kuwi sampean trimo. Mari kuliah 4 tahun, ya Allah, lagi diwisuda lah kok mulih nggawa gendaan. Napa nduk kuwi kok mbok nyak ning rene napa? Ya iki ya pacarku. Napa jenenge? Lukman. Akhirnya dirabekne, "Bayuh mari ngrabekne anak leren Pak Lurah." Cek melu mikirne penggaweane anak. Lek bapak sawah ombok kon garap salek bapak itu kone gede kon toko, lek bapak pegawai negeri kon data pegawai negeri, lek bapak pitik oke kon ngopeni pitik. Mari di penggawean leren dereng cek melu mikir gawe omah anak. Dilak-diluk Pak Lurah takon gak enek lemah didol ngeten apa Pak Lurah? Lah arep gakne omah nduk lho. Lah napa mboten urip ning Blitar? Ora, tak deleh kene, tak gakne omah ning kene. Berarti paron karo besan Blitar. Paron piye? Blitar mek ndongakne tok. Mari sampean gekne omah leren, ya Allah Pak Lurah Kalidawir umure wis 25. Wayahe leren kok dibleki putu to. Wis bendina mek playon karo putune. Mula jenengan iki besok lek anak mlebu swarga ora mungkin ra dijak. Karena apa? Panjenengan itu kangelan ngopeni anak. Mula Kanjeng Nabi dawuh, "Inna tifla yajurru bi abil jannah." Anak niku besok lek mlebu swarga, wong tuwane iki katut kebatek. Iku enten riwayat diceritakne anak niki lek mlebu swarga lingak-linguk karo malaikat dijawil. Nyapa lingak-linguk? Nyapa? Bapak Ibu teng pundi? Subhanallah. Mula kula karo panjenengan perlu mencetak anak-anak kula karo panjenengan sholih sholihah. Mergo anak gilek sholih sholihah ketika sok ning akhirat selamat ternyata sing digoleki dhisik wong tuane.
Ini membuktikan betapa pentingnya anak solih solihah. Lah anak solih solihah ki siji kudu dikai panganan sing halal, nomor loro aja kok dohne sangka ulama. Mergo ulama ki wong sing paling ampuh di atas bumi selain kedua orang tua. Lho sampean iki karo anak mek gedhekne jasmanine lho Pak. Tapi sing gedhekne ruhani anak sampean tu ulama. Sing gedhekne ruhani anak panjenengan ki ternyata guru-guru TPQ Madin ki lho. Sampeyan iki gak kangelan mulang. Mula jenengan sing pinter matur nuwun karo guru-guru TPQ. Mergo nyapa? Sampeyan iki mek gedhekne tubuhe, tapi dia kenal Tuhan, dia kenal Allah. Niku sing kenale guru-guru mriki. Ora lho anak-anak sampeyan iso khatam Quran iki sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Kayak ngono kuwi. Anak sampeyan iki saiki pinter maca Quran sampai apal Yasin, apal juz amma. Niku sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Anak sampeyan biyen gak iso salat saiki pinter salat sing kangelan gurune apa wong tuane. Ngono ki awakmu ya tau pisane nggo kong apa ngwehi kongguan guru-guru kene ngono tau. Blas ya Allah. Wafer. Ya Allah. Rumah kelapa. La ilaha illallah kok cowethel men to. Blas. Ya Allah, sarung. No momen to paling murid gini. Ya Allah, blas. Ki SPP ini piro lho ning kene? Gratis. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gratis. Kowe krungu apa ora saiki lek rokok gudang garam saiki wis piro? 20.000. 17 ya Allah. Kowe lek bojomu sedina entek sak pak, sak ulane 700.000 ge rokoke tok lho 700.000 ge anake gratis. La ilaha illallah. Gratis. La ilaha illallah. Gratis. So sampeyan akhirat nunut anake apa nunut rokoke? Piye lek ning kene sak ulan 50.000? Piye? Lho, sapa muni pindah niku sapa? Lho, mulang anak ki abot lho yu, sampeyan dong tau mulang to? Mulang anak ki abot. Anak kula niku Pak Camat, TPQ iki tukaran. Kowe lek tukaran nangis, wis nangis mulih anak kula sing pertama. Akhirnya kalau sampeyan iki lho pendak TPQ mesti nangis mulih kok ngedu abahe karo guru-guru TPQ to. Wis mulai saiki ora usah ngaji TPQ, saiki dulang abahe. Ya napa, Bah? Sampean isuk subuh tangi, salat baru ngaji karo abahe. Akhir anak kula tak ulang dhewe anak sing pertama iki. Kuat pirang tahun? Alhamdulillah, kuat seminggu. Ya Allah, ulang anak ki abot. Kayak guru-guru TPQ Al-Karim ki ning ndi ra tau tenang, serba kesusu. Ning pasar le blonjo ki kesusu. Mbak, susuke kersane. Selakne ditembak mulang TPQ. Becek le ngelungne amplop tok kon madang moh. Mbak, maaf sik mboten. Saknya kata mulang TPQ. Guru-guru TPQ iki presnel sepeda motor gak tau 5 yu 7,5. Ngono belani anak sampean kok ngono kok gratis iki lho. Piye lek sak wulan 70? Loh, aku ki ngeman sampean. Aku kuatir anak sampean sok mlebu swarga. Sampean roh, ning ndi teng swarga, Bu? Ibu melu gratis sok melu lho. Sampeyan iki dijak ning swarga anak mergo sampeyan duwe kange. Dalek randi kangelan iki. Anak kula niku Ustaz, satu hari ndres Quran. Sing nomor 2. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Air mata menetes. Bojo kula tak takoni, Dik, iki piro SPP-ne? Itu sekitar 10 tahun yang lalu, 15.000. Mulai saiki bayarin setahun pisan paling. Syukur lek minimal 10 bulan bayarin di depan. Syukur lek setahun pisan. Lenten apa, Bah? Kowe karo aku blas gak kangelan mulang. Anakmu saiki pinter maca Quran. Sak huruf aku karo sampe ndak mulang. Wis mulai saiki minimal 10 bulan bayarin di depan. Kula niki kok pamer mboten, istilah bayar terlambat tidak enak. Mergo nyapa? Anakku lek maca Quran sing oleh diganjaran dhisik bapak ibuke. Kaya ngono kok gratis. Wis krungu apa ora lek nguyuh ning ning toilet saiki 5.000.
Winginane aku ki nggo dhuwit 10.000 ora nek susuke kon nguyuh neh. Apa sing ditokne gak enek aku ngono. Wis pekne aku ngono. Mboten ten susuke lho Pak, pripun nek nguyuh neh. Gah pekne aku ngono. Oh. Piye lek sak wulan 80? Engko sing muni nggih anake ra ning kene. Engko baru cangkemmu anak ora ning kene nang gagih. Lha tenan lho, masyaallah. Nuwun sewu, Bu. Bu. Piye panggah cocok gratis? Ya Allah. Manut nggih. Nah, sip. Endi gurune? Gurune putih enten sing. Endi gurune iki? Niki sing seragam putih ya? Wih, layak no kuru-kuru. Lah gratis ya. Loh, tenan anak kula iki mondok teng Malang. Suatu hari iki moro-moro nduduhne SPP-ne Diniyah Pak Lurah. Bah niki SPP-ne Diniyah. Dhuwur dhewe niku 150, terus 100, ngisore 50. Anak kula iki gak pamit bapake, lha kok milih sing 150 to sak wulan. Diniyah niki 150. Lho Le. Sampeyan kok mbunderi sing 150 Le kok gak omong bapake. Nyapa kok milih 150 wong enek sing 100? Anu Bah, ustaze dawuh ngeten. Santri, lek bapakmu sugih milih sing akeh. Lek bapakmu sedeng milih sing 100, lek bapakmu mampune 50 milih 50. Lek bapakmu miskin ngomong, aku engko tak matur Pak Yai digratisi. Lah terus kok sampean milih 150 winginane Mbah Yai dawuh, Bah. Anak-anakku santri, bapakmu ki lek ora iman karo ragatmu, Allah gak iman wae rezeki bapakmu. Semakin bapakmu ngragate entek akeh nang awakmu, Allah semakin akeh lek kowe rezeki. Kowe lek pengen bapakmu sugih, tenan omongno bapakmu aja iman ngragati sampean. Kula kepengin abah sugih, mula kula milih sing 150. Niku kula tasik dereng saged. Akhire tenan anak kula ki milih sing 150 ora pamer Pak Camat. Kula ki nate setahun ganti mobil ping 3 Pak Camat. Mergo nyapa? Anakku milih 150 Pak Camat. Lah kono panggah bit kreditan lah gratis tak. Piye lek nangang kula piye? Kasing klambi putih terus. Teng Jawa Tengah ini enek kota namanya Rembang. Kota Rembang ini terkenal seantero dunia. Mergo ning Rembang ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Mbah Yai Bisri Mustafa ki sapa? Putrane Pak Mustafa. Pak Mustafa ki sapa? Tukang dokar, wong biasa, tapi bercita-cita mulia, anake pengen dadi saleh. Akhire tenan, anake sing jenenge Muhammad Bisri diterene ning pondok. Yai niki anak kula namine Muhammad Bisri, jenengan kula wentah supados anak kula alim kados alim panjenengan. Kula mboten saged ngaos. Oh nggih Pak Mustafa, pangestune didongakne nggih. Ngeten Yai, selama anak kula mondok teng mriki Yai, kula janji hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel maem sak keluarga, sing sepalih kula sukane jenengan minangka matur nuwun kula dhateng panjenengan gelem mulang anak kula. Akhire Pak Mustafa pendak dina Jumat niku ngendangi putrane jenenge Muhammad Bisri ning pondok plus ngeterne setoran hasil dokar. Yai, kula seminggu dokar angsal 600, sing 300 bojo kula, niki sing 300 kangge panjenengan. Minangka matur nuwun kula panjenengan gelem mulang anak kula. Mek gara-gara wong tuwek loman karo gurune anak, lahir seorang ulama besar jenenge Muhammad Bisri Mustafa. Itu lahir dari orang tua sederhana tapi gak iman karo ragate anak. Aku nak loh nek ini nak loh nyoleh apa oh ya nak loh lah nek sampean bayare sak sire guru-guru kene lek mulang ya tak nyire piye lek sak wulan 100
Kula tak matur yu aja tersinggung nggih. Ning Jakarta niku enek rumah penitipan hewan. Wong Jakarta ki lek lebaran niki sing asline Tulungagung mudik ning Tulungagung, sing asline Blitar mudik nang Blitar, begitu seterusnya. Lah wong Jakarta ki lek bodo sing mudik, sing duwe kewan mboten nate digawa mudik. Sing duwe kucing, duwe pitik, duwe manuk, duwe kura, duwe ula, duwe kirik, kuwi kirike gak digawa mulih, dititipne ning rumah penitipan hewan, penitipan kirik. Piro ning Jakarta titip kirik, la ilaha illallah, sedina sewengi 70.000, saulan 2.100.000 kuwi titip kirik. Kuwi titip saulan 2.000.000 kuwi titip. Ning kene titip anak saulan gra, tibane jek larang. Piye? Tibane jek larang. Nak ulan 2.100.000 titip. Ning kene titip anak sak ulan. Aku setuju karo sampean sing dawuh, pun manut. Aku setuju. Wis kene yu. Dene engko karo guru-guru kene dirapatne kok akhire dikai bulanan gedene 20.000 sampai 20.000 sampean tampi Bu nggih. Mundak 20. Selawe. Tahun ngarep lek pengen mundak undangan neh. Sing nomor loro lek pengen duwe anak apik, anak kita jangan jauhkan dengan ulah. Maknane kon sregep zaman wis koyok ngeten. 10 pelajar putri di kota besar sudah hilang keperawanane. Anak-anak kula karo panjenengan kudu ngaji, kudu duwe ilmu agama, mergo Allah dawuh innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek wong sing duwe ilmu. Mula anak-anak kula karo panjenengan ojo sampai didohne saka ilmu agama. Kula pesen lek iso pondokno. Nek saged pondokno mergo anak ki lek ning pondok minimal oleh 3 siji salate terjaga. Anak orang ning pondok mek perkara salat playon sama. Tapi lah anak sampean-sampean dele pondok sama ning kantor tenang, ning sawah tenang, ning pasar tenang. Lek perlu ibuke nang luar negeri tenang, mergo anake nang pondok. Sampean rasa ngoprak-ngoprak salat ganti oprak-oprak kiai ini. Jadi anak ki lek ning pondok untunge salate terjaga. Nomor loro, anak ki lek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Saiki nuwun sewu Pak Lurah, Pak Camat, wis begitu masuk kota-kota besar sebesar Tulungagung, Blitar, Trenggalek, Masya Allah. Apa meneh malam Ahad wis bocah padha breng-brengan, goncengan telu bengok-bengok nang dalan, enek sing gelut, enek sing mabuk. Iki anake sapa? Anake wong-wong sing kira gelem mondokne anak. Wah, anak kok saiki wis ora ning pondok kok cekeli sepeda motor, kok cekeli HP wis tektung. Lho nggih, Pak. Lho jane lek HP iki ora elek, tapi lek urung wayahe iso ngrusak anak-anak kula karo panjenengan. Tapi lek anak panjenengan di pondokne wis ora bakal kuyuran, mergo ning pondok gak oleh nggawa peda. Lho nggih HP iki jane mboten elek lho, Pak. Aku lek enek kiai muni HP iki setan gepeng iki ora tek cocok aku. Lho wong HP iki manfaate gede lho, Mas. Saiki lek ning Karangtalun nek wong mati apa kaya biyen layon-layon. Gak enek wong layon-layon. Sing layon-layon lho. Sampeyan goleki kanca lho. Gak ketemu dulur pirang puluh tahun iso nyambung lewat HP kok. HP ki apik lho. Sampeyan takon agama lewat HP kena kok. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Lak dijawab. Sampeyan nulis ayat Quran, kutiba alaikumus siyam, diterusne karo HP. Wah, HP ki kan. Saat babun nuzule, sak kesimpulane, bajan. Sampeyan nulis hadis sepotong, talabul ilmi, diterusne karo HP. Aduh, aku jan jegek karo HP. Lho saking pintere, Pak. Lho ibu-ibu saking gawe jajan kok tuku buku resep, blas.
Langsung diketik bagaimana cara mengolah ketela pohon. Klek, langsung muncul nomor 1 jemblem. Getuk HP. Lha kula ngaji kok putih-putih apa mara? Kula nembe wangsul king Semarang. Nembe wangsul king Semarang. Saking Semarang niku kula nuju dhateng Wonogiri. Saking Wonogiri kula teng Purwodadi. Wonge gak mara iki lho. Kula teko ndi-ndi wonge gak mara. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pinten saking Karangtalun. Oh Pak Agus, nggih. Enten apa badhe ngundang ngaji saged ya saged. Sowan apa mboten ra usah, sowan malah gek teh. Paling rene ya nganggo gula aku yo ngono. Wis Karangtalun Rai Pak Kaji Agus to nggih, ya wis cukup HP ae ora usah rene. Niki wau teko kene iki di Sherlock iki. Kanan ngiri kanan iki teko kene iki HP. Kaya ngene kok HP elek iki. HP ki apik, cuman nek dicekel bocah rung wayahe kuwi cenderung berbahaya. Tapi lek anak panjenengan wis sampean pondok nih, insyaallah iso milah iso milih. Wis to lek mulih kok pondok njaluk HP kok tukokno, monggo. Tapi lek rung wayahe bih ruwet, mergo HP ki dijak elek ya kena. Kok ketik ya muncul kok ketik iya betul iya. Loh, sampai hari ini ki 86,7%. Wong selingkuh di rumah tangga dileput ya mergo iki lho. Iya apa ora? Mula anake di pondok nih. Ben anake iki kenal ilmu agama, lek kenal ilmu agama duwe takut karo Allah, wedi karo dosa. Mula ayo mon. Dadi anak ki lek mondok salate terjaga. Nomor 2 keluyurane terkendali. Sing paling hebat sing nomor 3 oleh barokah dongane kiai. Donga sing paling mandi nang anak iki dongane wong tua loro ne. Gak enek donga sing ampuh ngalahne dongane wong tua loro ne, terutama ibu. Kanjeng Nabi sing dawuh, enek donga 3 sing ora ditolak karo Allah. Siji dongane wong sing dizalimi. Mula sampeyan iki lek dizalimi, dilarani karo tangga dulur kanca, sempatno ge donga, dongamu mandi. Sampeyan rewang kok difitnah ngenteti iwak. Ndang donga kula difitnah ngenteti iwak Gusti. Ati kula loro jenengan duh, panjenengan kula anak kula soleh-soleh kula karo nyuton difitnah Gusti. Ndang donga mandi. Jadi lek dizalimi iki sampeyan kudu seneng. Mergo dongane mandi. Enek wong pengen donga mandi sampai umroh, pira ragate umroh. Lah nek to pengen dongane mandi sampai lunga 36 juta. Tibane dizalimi lho dongane mandi. Enek sing pengen dongane mandi ora mangan sego mangan godhong-godhongan enek kok. Nggih godhong pring. Pengen dongane mandi, tibane dizalimi dongane. Nomor 2 dongane wong lunga, dongane musafir niku mandi. Mulai ibu-ibu sing sregep lunga. Mergo pas lunga dongane ngono lek melu ziarah Wali Songo kan donga. Wah, aja lagi teko makam wis golek bakul rena-rena. Donga. Nomor 3 donga sing ora ditolak dongane wong tuwa marang anak. Terutama bundane, mergo anak itu ndak bisa lepas karo ibuke. Lho tenan lho bapak karo ibuke mulyan ibu lho. Sampai enek lagu niku to. Derajat ibu 3 tingkat di atas ayah kan enek ta. Lho nggih to. Mula Jeng Nabi ditanya, Jeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu. Lajeng sinten ibumu? Lajeng sinten ibumu? Lah, lajeng sinten lagi keempat bapakmu lho. 3:1 lho. 75% ibumu. Mula jenengan nek nukokne sego pecel bapak ibuke 3 bungkus, bapake sak. Lho ibu kok 3 bungkus nduk ibumu lagi bapakmu lho. Nyapa to jenengan punya 3 tingkat di atas bapak? Nggih, 1 mergo jenengan itu punya 3 hal yang tidak bisa dikerjakan suami. 1 meteng. Nang mriki sing meteng bapake apa ibuke? Anakmu meteng sangat sasi mboten ate jenengan pisah. 1. Yang kedua, melahirkan. Sing melahirkan ibuke apa bapake? Lho. Nomor 3, ngemiki. Sing ngemiki bapake apa ibuke?
Mula jenengan iki punya kelebihan 3 dibanding bapak. Mula lek ndonga mandian ibuke timbang bu sing riyadhah nirakati anak. Nabi Nuh ki hebat tapi anake nakal. Mergo bojone Nabi Nuh ki wong nakal. Mula anake yo apik padahal anake Nabi. Fir'aun iki bajingan tengik saking suwene lek bajing sampai Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan, ngopeni anak, ngopeni bocah jadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun, wanita sholihah jenenge Sayyidah Asyah. Wis, ibu-ibu tak peseni, jadilah istri yang baik. Oh, sing sregep ndo. Anake lek ujian, aja anake kon poso, ibuke sing poso. Malah anake poso. Nduk, le ora usah poso, kowe ku nggarap soal malah kangelan. Bundae karo Pak Ndah sing poso. Malah anak iki poso, mbok iki malah enek etek pitu dicegat kabeh iki terus. Bu. Donga nggih. Wis. Sing nomor 2 wau, anake dipondhokne nggih. Nek dipondhokne sing ketelu oleh barokah dongane kiya bapak ibuke ndongakne hebat tambah sempurna didorong doane kiai. Lho nggih to wong paling mulya ning atas bumi iki wong tuane dhewe-dhewe karo kiai kok. Lho anak sampean ra tau didongani kiai iki daneman. Lah anak panjenengan iki lek dipondhokne bendina oleh dongane kiai. Mula rasah kaget lek enek wong talun biyen ning pondok ra tenanan kok mbasa mulih dadi tokoh agama. Mbuh krana materine, mbuh krana kecerdasane, mbuh krana entengane. Itu karena ada barokah doa kiai. Kula kadang bayang nih, aku ki biyen ning pondok ra pinter. Maca kitab yo ora patek trampil. Ya Allah saiki gak ketangi mami tahlil kok payu. Apa iki? Enek barokah dongane kiai. Kula ndembe ngaji teng Kebumen, mampir ngene kanca kula teng Magelang. Biyen ning pondok Jampes iki mboten tenanan Pak Lurah. Lah kok teko kono ki ya Allah bangun omah entek 1 miliar dereng mari. Masya Allah kok bangun omah koyo ngene iki piye ceritane? Lha kuwi sandingmu kok nek masjid sapa sing bangun? Alah ya aku iki karo wong-wong. Ya Allah. Lha uripmu koyo ngene iki. Ceritane saiki dadi tokoh agama, tapi di bidang materi. Wis nek kegiatan opo kanca kula dadi bos kayu. Piye uripmu kok iso koyo ngene? Enggak ngerti aku Kang Lukman. Pengen ngerti, heeh. Kowe iki biyen tau mondok. Nalikane kowe mondok kowe didongakne kiai, iki lho sing marakne uripmu barokah. Mula lek iso anak-anak kula karo panjenengan derek dawuh Kanjeng Nabi, anak gila pengen apik, wa mujalasatul ulama, aja ado-ado karo ulama, aja ado-ado karo kiai. Lek iso dipondok. Anak kula mboten purun mondok Pak Lukman, ya wis aja dipeksa. Wong tuwek meksa anak ya ndak oleh. Nduk, kowe panggah sekolah ning SMA negeri nggih. Bareng ngono ning di SMA negeri ya. Bapak Ibu lilo, tapi awak mulai bengi kudu ning pondok. Awak mulai bengi kudu ngaji. Anak-anak kita jangan jauhkan dengan ulama setempat. Ning Karang Talun banyak orang-orang alim iso ngaji. Tolong anak-anak panjenengan setelah maghrib dibawa ning gini kiai gini ulama setempat. Sekolahnya terserah gak apa-apa. Sing penting ojo didohne karo ulama. Sing nomor 3 terakhir. Lek pengen di anak apik siji. Dikai mangan sing apik, nomor 2 dicedhekne karo kuwi tandane wong apik. Iki sing nomor 3. Tandane wong apik, tandane wong bejo. Sing nomor 3, wassalawatul khamsu ma'al imam. Lek salat iki gak tau dhewe. Wis, iki kaya-kaya terlepas saka pendidikan anak, iki keluarga. Jadi sampeyan lek pengen keluargane apik, mangane kudu apik, kudu kumpul karo wong apik. Nomor 3 lek salat aja dhewe. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok ngaturne salat? Nggih mergo salat iki amal sing besok nang akhirat didelok dhisik dhewe. Kok salate apik kabeh dianggap apik, kok salate elek kabeh dianggap. Salat iki cara anggota badan ndas. Wong yang anggere salate genah liyane genah, nek salate ra genah liyane ya ora. Salat iki cara anggota badan ndas. Wong ki lek ndase genah, ora liyane genah. Mula foto KTP sing dipoto mesti ndase raine. Sama nemu foto rai kula niku lak genah kabeh to. Iki Pak Lukman asline Jember, iki tukang ceramah omahe Blitar. Lek ceramah kau wenyih lho kabeh lak genah to. Jajal awakmu nemu foto sikil ora genah.
Iki sikile sapa to? Iki lek ndelok nyelepor pecah-pecah dakane wong Karang Talun iki. Lah wong ki anggere salate genah liyane ya. Lah salat sing genah ki tibane sitok salate wong jamaah. Wis tak peseni wong Karang Talun lek salat aja dhewe. Mergo wong ki lek salate jamaah karo Allah dituku borongan. Sing didelok dhisik imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk. Kok imame ra khusuk, malaikat kon ndelok makmume. Kok makmume enek sitok sing khusuk, kabeh dianggap khusuk, ditebas 17 derajat. Imame mboten khusuk Gusti, endi to kuwi? Karang Talun. Endi to kuwi? Mushola Al Karim. Lah nyapa kok enek sing khusuk malaikat duka kabare pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngalih lho kat arep ndi ajeng kula setip salate ajeng kula busek salate lah nyapa mboten enten sing khusuk aja lah pripun Gusti panggah tulisan 17 derajat lho kok ngoten al jamaatu rahmati jamaah kuwi kasih sayangku sapa sing gelem jamaah nang mushola Al Karim kuwi mlebu nang kasih sayangku wis panggah tulisan 17 derajat rumah tangga wong urip lek pengin barokah tenan aja salat dhewe. Sampai nek sholat dhewe kudu khusuk, lek khusuk ganjarane sak derajat, lek ora khusuk malah min. Mula wong sholat dhewe tak reken kendel. Bu, Pak, jamaah nggih. Sampeyan percaya to kayu ki sak kilo payu 5.000. Lho. Napa enten Pak Luman enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Kayu ki lek gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau neng pasar Kalidawir, enek wong bakul rambutan digantung. Mbak, rambutannya pinten 1 kilo, gangsal 1.000. Terus sampean takon, niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule langsung menteleng, sama ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nempel rambutan, regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune yo rungokno, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajat awake dhewe derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek o masjid. Mergo masjid ki Baitullah, masjid ki daleme Allah, nemplek o mushola sing wis diwakofne, mergo mushola sing diwakofne kuwi dadi daleme Allah. Sing marakne larang jenengan lek salat jamaah dadi tamune Allah. Karo Allah dituku larang. Paham kayu-kayu semut-semut? Woi, kayu-kayu semut-semut aja salat dhewe ayo jamaah. Ada orang jamaah kira resiko lho Bu. Sayyidina Abu Bakar yang nate nyolati jenazah. Lha kok salati jenazah iki disolati lha kok obat. Mari nyolati jenazah, baca kabar jenazah obat nek. Udarono taline bukaan. Akhirnya diudari tali dhuwur, tali tengah, tali ngisor dibuka. Brak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tibane jenazah niku dikrokoti ula. Spontan saya terima bat gulana kayu ulane tak gebuki. Ula ajeng digepuk lah kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taqtulunani. Abu Bakar, enak apa jenengan mateni kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kan ngrokoti jenazah niki, kon nyiksa jenazah iki sampai esuk dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Apa salah jenazah ini kok awakmu didhawuhi Allah kon nyiksa sampai esuk dina kiamat. Akhire ulane jawab, salah sepele Sayyidina Abu Bakar. Apa salah niki biyen nalikane urip nang Blitar, nalikane urip nang Karang Talun, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane uripe bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah delok TV ra budal nang musala, sok lek mati dicokot. Musolane enek spekere apa ora iki? Tulung dukno ae. Timbang wong kene sok akeh sing dikrokoti. Bu, Pak jamaah nggih. Lek enek tanggane gak jamaah aja dilokne. Sampeyan budal kok tanggane panggah lungguh nang emperan, aja kolokne, mlaku wae karo muni ula. Nek muter TV krungu azan, TV ini dipateni Bu nggih, budal ja. Kok anake takon Bunda nyapa to pendak krungu azan TV ini kok dipateni jawaban ula nduk ula.
Lek bojomu takon, "Bu sing ngaji ning TP ki sapa Pak Lukman? Apa judule?" Bu, benjing lek krungu azan musala, bapak cacah digugah nggih. Dijangan jamaah subuh karo lek gak tangi pijeten yu pupune ya subuh jamaah. Kentole iki lho dipijeti. Kok panggah mulai te munggah ning pupune ya jamaah ya. Kok panggah ra tangi kene yu pitetet sing buanter. Ya ulo. Lha kok sing wedok njurit lho kok ulomu to sing tangi ya. Kowe iki lho tangi ya. Sing tukang azan subuh wonten Pak nggih. Wonten tulung sesuk sing jamaah ditung tambah apa ora? Nek sampe ra tambah bar komat ndonga sing banter ulo. Lha tenan mula kula ki tenan salat iki tak usahane jamaah kelingan nek mati dikrokoti ulo iki. Jamaah nggih. Timbang sok lek mati dikrokoti wong jamaah iki dawuh Kanjeng Nabi, wong nek sregep jamaah la yusibu fakrun fi dunya. Ning dunyane ekonomi diparingi lancar. Nyapa to sampeyan bakul cilok amen numplek, ora tek jamaah. Nyapa to jenenge ngopeni iwak lho disebari wine 50.000 lho entek gede kali 5 ya jamaah. Lho tenan mulo sama rasa kaget nyapa to kiai ki ra patek nyambut ke duwite akeh. Nek jamaah pun para hadirin telu niku monggo dilakoni dawuh Kanjeng Nabi sing diwasiati dening Sayyidina Ali wong lek pengen uripe bejo duwe anak bejo siji panganane halal loro kudu sregep ngaji nomor 3 ayo istiqomah salat jamaah pun para bapak ibu ingkang kula hormati mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi barokah pengaosan putra putri kula karo panjenengan dados putra putri ingkang sholih-sholihah. Muga-muga batek tiang sepah kali nuju swargane Allah. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subulal salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wajnibna al fawahisha ma dhahara min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun keluarga besar TPQ Madin Al Karim ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon saha dewan guru Pak Lurah Pak Camat menawi wonten atur kirang seagung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.